pacar toh? Belum, Pak. Wah, kenapa sih? Cari yang seperti apa? Saya tuh agak trauma, Pak. Makanya jomblo terus gak etuk-etuk iki, Pak. Ya tak ceritane piye aku pengen ngerti. Ayo. Dolane sobo kene lho soalnya, Pak. Gubuk asmara coba kaya apa mumpung enek ratune gubuk asmara. Bir. Bocah kok saya mencorong mawa tejo. Nglirik kiwa suwung, nglirik nengen semangat. Ayo. Bir kita Ayu Setiani, Haryanto Sarjana Seni, Suprapto Siwi. Bir wis nate nyindeni kanca-kanca Amarta apa rong? Lupa, Pak. Lupa ya, lali ya. Nggih. Paling ora saiki wis nyengkuyung karo kadang-kadang Amarta. Mula suatu saat yen pas bapak prei ngono kuwi disambati karo kanca-kanca Amarta ya aja. Lah pas lunggar ya aja endo ngono ya, Nduk ya. Oke, Pak. Siap. Nggih. Ayo jumeneng coba kaya apa? Dibalani ayo. Nano. Pak Teguh iki ratune Pucung. Ayo. Disimak kali Pak Teguh. Ayo coba kaya apa? Iki Nduk, bir kita. Nyingkar nyingkur lho cengkok kas ratu gubuk asmara ngeten iki. Lah iya aku mau maidu aku gur nerokke kok ya ora maidu kok. Wong gampang suudon. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan kang kahuri. Waduh. Apa kae iso sindengku? Ayo nggih. Aja-aja kuwi malah anu dulurku, adikku lanang, Putut Magetan. Ayo. Duh. Ngawur. Sapa ta bir kae bir? Gak ketok aku, Pak. Tetengok. Oh, alah. Bae fan berate ayo Iya, bir Pak. kita lovers. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Nggih. Suarane kok mirip kaya pake sing nggawa HP 1000 kae. Pirang-pirang kae lho, terus angger bar wayangan sukses. Ayo nggih. Ya, coba diaturake ya, diseragenke ya Mas Nopal. Semangat sing ngendang wis nganti pacangane. Ayo. Kaya Komorate karo Komodo. Komodaya ya, lak kepruk ndasmu ora. Monggo dipun aturaken. Mas Tatang, wayangku ra mak pulas-pulasi piye. Dinteni aja ayo. Nang kono ngeboti anggit kok malah ora. Wayangku lho wis kaya ngene iki wis entek iki. Ayo, iki 12B iki pisan ayo. 12C ini randang dadi lek randang mulas ayo.
Ya Bir, coba kaya apa? Kaya gubuk asmara diaturake. Yuk.
biasa. Uga tak aturake marang adi-adiku utawa anak-anakku mahasiswa mligine saka jurusan pedalangan isi Surakarta ingkang kepareng nunggoni karo Pak E ya. Nuwun. Yang akan memegang tongkat estafet dunia pewayangan panjenengan sedaya sing pinter anggene milah lan amilih piye menjawab tantangan zaman wayangan tetep berbobot tetap bermakna namun orang awam bisa menyayanginya. Mbak Mira, weh iki mesake sing wiwit. Wah, kula minangka wakilipun anu nggih, Mbak. Wakilipun Bu Kesi selaku koordinator sinden nyuwun ngapunten wau ditunda latihanipun dadi benjing jenengan mboten dikabari. Oh nggih, mboten masalah kok. Akhire pripun jenengan mboten mriki? Misuh-misuh mboten. Nggih, teng ati. Teng ati nggih. Mboten Pak, ngono wau malah jagongan kalih tiang RRI mriku. Kathah ilmu malahan. Oh, RRI pundi? Lah mriki to. Mriki to? Lah nggih to. Water aku ora kaya. Ayo. Lah nggih malah kathah kancane. Lah iya, tata lahir ya guyang-guyu batine ya mesti aduh miso-miso ya. Mboten Pak, karena nggih belajar disiplin ugi. Oh iya, wah iki sing wajib dicontohi ngene iki. Mergo sing jenenge walah nggen kuwi kampung wayange lek sing ngajari apa-apa cah cilik-cilik lah om gendut kae. Ha iya. Angger tabuhan salahane, kleru gak ngono kuwi ayo. Lah kok rambungi melu-melu. Kancane dijak njereng kelir sandosa. Ayo gas bagas gendang ngadeg gak. Ora. Rambu ya petingane wah nilene abang kabeh ning misuwe jos. Ayo nek saiki angger adus nembang dek yo. Ayo pirang-pirang jam dek iki weh nembang terus ayo. Ya Mbak Mira jumeneng Mbak. Ayo sing kekinian lah apalah. Ayo nggih. Monggo. Dadi kabeh dilayani, kabeh diladeni. Nggih, Bu Kesi malah ingkang request niki wau. Napa? Kusuma Wijaya. Wah nggih. Karyanipun sinten niku? Menika Pak Westri. Oh, genduk Pak Westri Nggih, nggih. kalian Mas Rendra. Wah, nggih luar biasa. Layak kok sastrane elok kaya ngono Mbak Westri. Nggih, leres. Putrane Pak Demul. Walah nggih. Kusuma Wijaya coba diaturake ya. Mangka dipun aturaken dawuh saking panitia wau. Ae dhewe maksimal jam 3 kudu rampung. Ha wingi cak bagus gini jam 2 ora apa-apa. Ya ngene ning dingenekne ngene lho. Ayo. Di tengah. Ayo. Menika Mbak Mira saking aslinipun saking Nganjuk ning sampun kagarwa dening kadang kula. Nengke Adimas pitutur luhur. Lah nggih walah dadi piyayi ya wah temenanen jos saiki ora ngira nduk mbiyen isih cilik melu aku isih umbel-umbelen kaya ngono. Nggih, riyen tasih umbelen nggih. Hah? Nggih riyen tasih umbelen saniki pun mboten. Pun mboten nggih. Nggih, terneh aku lho niki nggih gumun kalih panjenengan. Ngapa? Lah wit riyen ngantos sak menika kok mboten tuwek-tuwek. Sinten? Jenengan. Lah kan kedae kan kula kan leh nimbali kan bapak kalian Bu Kesi. Heeh, terus. Nggih, ning anu tasik wagu. Badane Mas, Mbak, tapi kok ya sungkan. Tapi kok ora tuwek-tuwek ngoten lho maksudnya. Lah, kowe tak omongi tuwek karo ora gumantung cukurane. Cukurane? Angger Lah pripun to? ngene iki ora tuwek. Lah mula kita ya. Ayo. Aja-aja rambu arep melu-melu e. Ayo. Ora apa-apa niku sing apik. Kowe ora apik kowe ora. Wis ya terima kasih ucapanmu padha karo dongamu muga-muga aku karo Bu Kesi ya diparingi awet enom ya. Amin. Awet sehat sing penting ngono kuwi. Amin. Sampeyan ya anggene menjadi keluarga ya iso tentrem rahayu wilujeng. Amin pangestunipun. Nggih, monggo diaturake Kusuma Wijaya berpacu dalam melodi.
Matur nuwun pokoke. Ya, karo kadang-kadang Amarta lan ugi selaku sing merintis Amarta sapa? Babetri. Babetri Wahyono muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat. Meling mergo awake dhewe ya kelingan to mbiyen jaman rekasane karo Babe. Ha iya. Nek ndi-ndi karo mobile Babe sing bukaan mburi kae. Angger menggok
anak buah kon medun kabeh, bane dinggokne diangkat ae. Nggih, sehat selalu Mbak Fitri. Enong, eman-eman iki ora nembang. Apa penggemarmu iki mahasiswa pedalangan lho rumah saku. Anggere kula mlebu ning kampus ning nggen ruang langsung winong pripun kabare? Apik. Terutama ya kuwi ingkang nembe wae diwisuda dadi sarjana seni. Sapa le? Yuda. Yuda iki nang kamar mandi ngarep kae. Anggere wis ngene. Tak rungokne kon njabok nong. Nong. Aku Yud. Oh nggih Pak E. Ayo. Biasa ila ayo. Ayo. Kaya anggere nek sinden Madang Karayu nu Yuda wah top niki Pak. Jos niki Pak. Jos Pak. Anggere dipek wong wah Brigita pun mboten jos Pak. Wah winong Pak, winong. Ben dipek karo wong pun mboten jos kelemon Pak. Ayo, tutik le tutik. Ayo Pak. Ning arep ya tau tak rungokne sik ya Tik. Dang, penake Dang. Ayo. Tuling gadang ayo. Ya coba kaya apa? Pak, rung duwe pacar to, Nong? Belum, Pak. Lah, kenapa sih? Cari yang seperti apa? Saya tuh agak trauma, Pak. Makanya jomblo terus gak etuk-etuk iki, Pak. Ya tak ceritane piye aku pengen ngerti. Ayo. Dolane sobo kene lho soalnya, Pak. Ayo ya sanu lah nembang ya nang ya. Coba kaya apa? Nong. Nong. Yut aku Pak E. Gandrung. Oh, iki wae sapa? Ayo. Ya, itu judulnya iki wae sapa, Pak? Kemarin ada apa? Katanya judulnya iki wae sapa toh, yang betul. Nggih, gandrung. Loh, yang betul itu judulnya iki wae sapa? Apa ya? Oh, ya monggo lah, sing penting karyane Mas Anjarani. Kemarin di TikTok ada yang komen gitu. Oh, di TikTok lah ning Facebook kuwi judulnya gandrung. Oh, iya. Nang IG karo ning micet barange gandrung. Ayo nong. Enak ayo nembang nong. Nggih Pak E. Ayo. Ini aku duet sama Mas Yuda, Pak. Sama Aryuda. Ada yang kuwi jane. duetnya sama siapa? Ayo karo Pak Dalang ora. Oh iya, oke. Ngono rek aku ya iso. Baik, Pak. Ini beneran berdiri kan? Ah bener. Enggak ya toh nek hukume wajib kuwi wajib. Eman-eman wong ya piyayene ayu, suarane apik, kakulitane ya kaya ngono. Awake ya weleh kaya ngono. Ayo. Tapi Mbok saya ini dicariin gitu loh, Pak. Aku asline dadi Pak Lekmu iki geden aku. Lah kenapa? Kok awake dhewe laire ora seangkatan ngono lho. Seangkatan kan wis iso dadi apa iki jenenge manajer. Oh iya. Astrada. Iya. Mungkin mau malah sore mau Astradaku sing nalika aku tek AS2 ya nusul rene. Siapa, Pak? Hah? Siapa? Mau Mbak Kurniasi Zaitun. Oh alah tadi toh pantesan Bu Kesi tadi kok tak lihat kok nggak semangat gitu loh hari ini. Siapa bilang Bu Kesi malah semangat lho. Wis rono. Ayo nong. Iya coba boleh. Anakmu guyu lho anakmu. Aku mbiyen yang ngono le. Bapak yo banyak aku yang guyu isi nek ra guyu lucu. Ayo. Aku iki sik tak filter bapak ngeri no mbiyen ayo. Ayo nah. Iya, Pak. Ya, iki wae sapa utawa apa mau gandrung. Coba diaturake. Yuk, dados yuk.
Yud, kalem Pak e. Ayo iki. Suwe disederhanakan. Ayo. Kanca-kancane nak boy manut biayane. Ayo. Ayo ngene ae. Nggih, matur nuwun ingkang tanpa upami. Nggih, dumateng sedaya kemawon. Nggih.
Sukses untuk kadang-kadang Amarta, sukses untuk RRI Surakarta, TVRI semanten ugi Manggya Rahayu. Lan ugi sedaya ingkang kepareng rawuh mirsani wonten lokasi lan ugi wonten ing streaming. Kanca-kanca Madangkara, kanca-kanca Amarta sedaya kemawon monggo menawi leladi budaya. Yen nyambut gawe anggepen rejeki itu adalah jatah. Ewadene nyambut gawe iki niatana ngibadah insyaallah kabeh selenggah tansah antuk barokah.